Mbok aja ngono lho, kabeh wis ngerti lho lek aku ki mantune Mbah Sukron. Ngono kuwi tak kongkon ngacung kok ya gelem ngacung ngono lho, Kak. Lho aku samarku sampean kleru ngono lho. Lah ngono jenenge ngowahi kodrat mung biasane ning omah sing ngacung aku malah kowe. Pak, ngono ngerti, Pak? Ngacung ngono ngerti? Ngacung ngerti? Hah? Piye? Hah? Ngacung lak ngeten to, Pak? Ngene apa ngene? Hah? Ngene. Kok iso ngene sebabnya apa? Lah kan ngacung. Maune kan ngene to. Ngacung. Ngacung. Oh iya. Ngacung. Oh iya ngerti ngacung. Bocah iki kudu diterjemahne. Wis to. Aku ki ngerti. Angger tak gawake sinden ayu wis polahmu ra karo-karuan, Pak. Lah aku ki pola gur ning panggung buktine ning omah karo kowe bosok ora. Nggih. Bukesi kula nyuwun wedang. Ra iso gede apa piye? Ayo. Ya enggak lah. Nyuwun teh. Ngono udeg dhewe kongkon arere apa piye? Nyuwun susu. Lek susu kene tak lerne. Panglima Ria, lapangan Pancasila. Bolo CRT niki pamunggus jenengan. Panglima. Matur sembah nuwun. Nggih. Menika ingkang kepareng rawuh wonten ingkang kepareng ngersakaken lagu Podang Kuning kagem sedulur Semarang sedaya. Matur sembah nuwun menika naminipun sinten? Pak Munawan. Nggih. Pak Munawan ingkang ngersakaken. Ya. Sing nembang sapa, Truk? Yo tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiroh bebarengan karo Mbak Okvalica. Ya. Men jumeneng tukung luwih dhisik. Mangga, yuk. Sing
Saya ngerti Mbak Dian, tukung iki apa to? Pitik to, Pak? Lho. Oh, salah, Lho. salah. Tembange ngarep iki lho wis njlentrehke to. Tukung terus Angon bebek. lah tukang angon bebek kuwi jenenge Tukung. Tukung ngono kuwi. Nek tukul? Heh? Nek tukul. Tukul. Lah tukul lek pancen tukul ndang dikerok apa piye ngono. Ngono lho ya. Ngene maksude. Kuwi ada pesan moral yang sangat luar biasa. Wong ngangon bebek yen ngrembug bebek kae ya nuwun sewu. Titenono rata-rata lho. Anggere bebeke wedok kuwi cacahe 50. Engko lanange mung siji. Kok saged, Pak? Lho pancen ngono kuwi. Lah, ngono ki lak apa to? Mempunyai pesan yang sangat luar biasa. Wong lanang iku kudu tanggung jawab. Tanggung jawab marang sapa? Yen bebek ya tanggung jawab karo nun sewu si betina bebek sing cacahe 50 kuwi mau. Wong lanang ya ngene pancen wani hidup berumah tangga ya kudu tanggung jawab sawutu ya marang bojo, marang anak, putu dan lain sebagainya. Mula bebek lanang iki kuat banget. Buktine apa? Siji musuhe 50. Njajal apa mau wong? Siji musuhe telu. Hah? Musuhe telu. Musuhe telu. Nggih. Lho, telu iso engko digilir sik iso kaya ngono kuwi. Lek 50 kan ya abot kaya ngono kuwi. Lah ngono kuwi. Tegese iki tentang tanggung jawab seorang laki-laki. Padha karo Piyai Putri. Ngapa kok wong Jawa iki kok Piyai Putri sing nyindani do ngangge gelungan. Gelungan ngapa ta sebabe kok ning ngemburi ora ning ngarep. Napa tegese nadyan ta wong wedok iso sok diarani kanca wingking. Saiki pamane wong rapat ngene, sesuk menudarane apa? Kirangan kanca wingking. Kanca wingking iki tegese wong wedok. Ngono kuwi. Tanggung jawabe abot, nggo acara apa wae. Kaya hari jadi, kaya wong mantu, wong apa jenenge apitan, wong sunatan, resepsi apa wae. Yang terpenting adalah wanita, mergo wanita yang meracik dan menyuguhkan makanan untuk para tamu semuanya. Lah ngono kuwi. Tepuk tangan. Ya jajak ora ngono kuwi. Mula ya apik ngono. Ya. Nggih, Pak. Dan lho temenanan. Coba kaya apa? Dibamani luwih dhisik. Ayo. Semarandana, ayo. Ayo, Pak. Sing tak warai ke lho. Kowe kudu manut lho, Pak. Ora melu Sing tak warai ke lho. Iya, iya, iya. Nadyan wujud temung peksi. Apa? Peksi itu apa? Burung. Wah, burung, ngerti. Burung apa yang paling kuat di air? Burung apa ya? Burung apa Pak emangnya? Masa lu gumen, sing mirsani do ngerti kok. Ora. Bangau. Lah kalau nyaur iki lho. Heeh. Mung sing mirsani ngerti kok sampean mosok ora paham. Tak didoi, Pak. Apa? Burungnya orang yang mencari pasir di kali itu loh. Itu kan dikom suwe to itu. Sik. Paham ora sing diterangke Dian wi? Mboten nih Pak. Ora ngerti ya. Berarti kurang Iya, jelas kowe. Kurang jelas. Piye kurang jelas lho. Manuke wong golek wedi. Heeh. Ya wis wong golek wedi ning kali ngono kae lho, Pak. Walah. Wis ngerti dong, Pak? Ora tau roh. Pak, wis ngerti dong. Anu, sampun insyaallah. Oh, sampun. Wis ero kowe. Ya ampun, burung rabi wis ero kowe iki. Burung to? Oh, burung. Burung. Burung sing ngomongne sosis apa? Burung. Ah iya, tadi tembang-tembang iku kudu ngerti maknanya apa gitu. Ayo. Ya terus, Pak. Ayo. Kok wae ngakon aku to, Pak? Ampun Bos. Ampun Bos. Walah. Aduh dipecat lagi bari. Alus manis nang sem
Terus ya. Waswengken Goleki golek isi Wiratmaya. pot salah Pak, salah. Salah ya, Pak. Maaf, Pak, ora ngerti aku. Golek si podang jenar. Jenar ya apa, Pak? Kok takon terus toh Pak jenengan ki Pak? Lho sarjana seni ya awakmu ki. Lah kan aku kan tari Pak. Lho tari masa ning kono ora diajari bahasa Jawa? Anu, dikit. Lah dikit mula tak takoni lek ngerti ya syukur ora ngerti ku ya takono genti ning aku. Genti aku takon karo kowe dadi kaya cakil ki lho. Ayo nah ya. Ngerti ora jenar? Napa Pak? Hah. Jenar niku. Lagune apa to? Ngono di logika lagune ki apa jeneng? Anu, podang Podang kuning. kuning. Berarti yang podang jenar adalah podang Kuning. kuning. Oh, Bener. oke. Lah ngono ki ngerti. Lek seto. Pengendang tari ngono tak kopro ora. Apa seto? Setoi pemain WO Pak. Hah? Pemain WO Pak. Seto kuwi putih kuwi seto. Nggih. Lek argo kuwi apa argo iki? Argo apa? Gunung. Lah sing mirsani ngerti argo ki gunung. Nggih. Yen argo dwi kuwi apa? Gununge Gunung kembar. Kagong elek ora, marai sastra malah ngawut ya ora seneng. Terus wae aja diawut-awut ning kemalan ora. Yo. Yo. ibu bunga ing atiku Tutupen Mbak Dian. Lawange Pak kudu ae. nyanding bisa dadi tombo Iki lho, Mbak Dian bareng sampean nembangi langsung ingkang Rama WA aku. Towi lho Pak Murah WA aku tak kira nesu. Lho. Lah jenengan suwe ramayang ya ora di WA to, Pak? Tak keprok ora. Mungkin wingi ya bar Ponorogo bar Kemedion koyo ngono Suramayang. Iki lho Mbakmu selamat hari jadi Kota Semarang ke-478. Semoga lebih maju dan berkarya dari Pak Marsono, Bapak Sinden Dian. Dian adalah sindenya Ki Cahyo Kuntadi. Wah, iki lho. Nah, aku manut ning foto nggen Facebook. Ini adalah dalang dan sindenya. Fotonya aku karo kowean. Oh, ora, anake ngakoni ora? Ora, ayo. nggih Ngono kuwi wong pakmu karo aku kompak mosok kowe ora tunduk karo aku. Nah, Ngono kuwi. Ayo. Tembangipun podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Banyumanik Kota Semarang terbang tinggi ke zaman penuh dengan keemasan. Yuk, dados podang kuning, yuk. esuk awan ning omah wis ora krasa. Guyuran anggolek sing tak sayang. Moben-moben piteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti
luar biasa. Saking bareng kene saking tulisannya apa ora roh. Napa niki gepeng ronde? Nggih. Nggih, leres. Oh nggih, nggih. Anggota PWKS. Nggih. Penggemar wayang Ki Sucahyo Kuntadi. Saking Jalan Damaraya, Podang Kuning, anu Podang Sari, Banyumanik. Nyuwun lagu Sesideman karya Bapak Haji Sukron Suwondo sing nyekar mantune Pak Sukron. Wah, sapa iki? Mantune nusul rene lho, mantune iki. Sapa iki? Iya. Mantune sapa? Ngacung, mantune ngacung sing ndi mantune Mbah Sukron. Ayo. Sing ndi? Acung ayo. Aja ngono ae isin lho aku, wis tuwek lho. Heh? Mbok aja ngono lho, kabeh wis ngerti lho lek aku ki mantune Mbah Sukron. Ngono kuwi tak kongkon ngacung kok ya gelem ngacung ngono lho. Lho aku samarku sampean kleru ngono lho. Lah ngono jenenge ngowahi kodrat mung biasane ning omah sing ngacung aku malah kowe. Pak, ngono ngerti, Pak? Ngacung ngono ngerti? Ngacung ngerti? Hah? Piye-piye? Hah? Ngacung lak ngeten to, Pak. Ngene apa ngene? Hah? Ngene. Kok iso ngene sebabnya apa? Lah kan ngacung. Maune kan ngene to. Ngacung. Ngacung. Oh iya. Ngacung. Ngacung. Oh iya ngerti ngacung. Bocah iki kudu diterjemahne. Wis to. Aku ki ngerti. Apa? Angger tak gawake sinden ayu wis polahmu ora karo-karuan, Pak. Lah aku ki pola gur ning panggung buktine ning omah karo kowe bosok ora. Nggih. Bu Kesi, kula nyuwun wedang. Ora iso gede apa piye? Ngono. Ayo. Ya enggak lah. Nyuwun teh. Ngono udeg dhewe kongkon arere apa piye? Nyuwun susu. Lek susu kene tak lerne. Ayo. Jangan percaya. Jangan percaya. Kula niku kan seorang istri yang setia, penurut kalih suami. Setia. Sebagai pelayan panjenengan, Waduh. siap. Nggih kula niku teng griya niku biasa umbah-umbah, nyapu, ngepel, olah-olah ning sok nggih diolahi ngoten niku. Nggih. Sing ra penak. Pak, kowe diolahi yo ngerti diolahi. Diolahi ngerti ora? Diolahi lho. Hah? Pak, kayak diadon itu, Pak, diolah. Oh, diolah. Ya. Bu Kesi kok merasa diolahi itu maksudnya apa? Tahu nggak? Anu, berarti Bu Kesi diadon berarti, Pak. Diadon. Diadon ya. Diadon. Oh iya. Kayak senep. Ayo. Bener iya. Ayo bener Pak. Ah, bener. Ah. Ya coba kayak apa? Ya Bu, engko didum, bawane didum. Ayo, coba kayak apa? Wiwit saking anu, apa mau jenenge? Malah lah diolahi, apa mau? Sesideman. Oh iya, nggih. Bawane mengke diurut nggih. Diurut Didum, ora kesel. didum. Ayo. Ayo. Nyapa to ngono ki. Sesuk tekan omah tak pijeti. Mijeti apa? Sesuk awakmu wis sibuk. Tekan ngomah genarepe latihan Kartinian. Niki sesuk bengi ndalang, sesuk bengi. Tenan niku ndalang Bu Kesi tenggen kula. Ning ya kuwi ra tak streaming. Nglek-elek kan aku isin gitu. Perdana ndalang sesuk. Oh, wah lakone Sri Kanti. Iya, Sri Kanti. Ayo. Anggere mulah ning wayang perang no apik tenan lek merang no. Angger perang dalang lek lanang kudune mak bedheke ora. Nguk. Ngono. Ayo, nggih. Saking Mbak Sundari cobi, Mbak Sundari nguk, monggo. Ayo. Kuwi paling nguk lek kuwi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, nggih. Jadi Sudah, nggih. Pak. Ini satu-satunya sinden Madangkara sing ora tau lali le subuhan. Astagfirullah. Alhamdulillah wingi ning Ponorogo no. Alhamdulillah subuhan madhep ngetan. Kuwi aku ndingi. Kan melu-melu jenengan, Mas. Ayo. Lah aku ki kleru tenan arahe. Lah nggih. Mas aku ke masjid nggen magriban, oh berarti madhepe rono. Bareng aku rampung diprotes karo sinden-sinden Mbak Lia. Padahal sampean mau le salate madhepe ngalor. Sing ngomong sapa? Aku yo gah dilokne disalahke. Aku nadyan madhep ngalor tak ongkek ngulon ngono aku ngomong nggih. Dadi salat tak diongkek lho ora. Banyol yo manyol aja ngawut ngono lho senengane. Monggo Mbak Lia nguk.
coba kaya apa iki. Melek atau itu? Wiwitane Mambu keong. Anda, yuk. andare sang peke priya bagus kang olah budaya Hop, oper dilangkai dhisik Mbak Mata Najwa. Iya, Sowan menyang kutha gedhe. sak garis engkas, Mbak. Bendera Treska yung yon. Hop, Winong. Winong milik kita bersama. Winong memang untuk Anda. Nguk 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 nguk. Ayo. wut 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 But but but. But semrawut ayo. Ayo tidakmu. Masa tak ngene. Ayo. Oke. Ayo. Kaya mangan mie ayam ngangge setik dadakan. Tenang. Dinang. Ayo. Esok. Ayo nang ora. Slendeng kuning kang saking Ukir ya apa, Pak? Ayo, ukir ya apa? Ayo. Ukir, ayo. Ukir. Ukir, ayo. Anu to, Pak. Anu. Anu nih sapa? Anu, ayo. Napa, Pak? Kok mboten ngerti. Bukir sih kok tak omongnya mau nguk-nguk mau lho, kuwi bukir. Wut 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 mau. Oh, kuwi bukir ora ngono kuwi. Sampai ke pundak. Iya. Golek tak critakne tenan ora ngerti-ngerti tak gambarne ngono. Monggo Pak digambarke mawon. Bunder-bunder ni. Yo ora. Sing marai wayang haram iki omonganmu kaya ngono kuwi lho ora. Yo. Yo. Yo anu, Pak, yo. Ayo. Aku ya anyel lek wong wedok anggar foto dadane tutupi ngono lho. Jidat-jidat lho kan mending ngene lek tutupi ngono. Ngopo to? Ayo mending ngono lek ra ngono melet. Iya, Pak itu. Lah kan Ora imut, sopan. Pak. Ora sopan foto. Lah aku yang ndelok ning storymu kowe ngene aku melu. Wes. Astagfirullah. Elek ora. Ya tak tel kowe engko. Yo, Pak. Aja ngono lek foto ya. Lah pripun Pak Nggak sopan, berarti? ora. Berarti gimana? Gini Pak, gini. Pamara kena dimpet meret tadi dia. Ayo Pak, ayo. Ayo. Wah, nganti ngiler. Gara-gara kuwi ya ora, ayo. Ayo Pak. Suara kurang pramana
kelingan ukir mau kowe ora ayo. Ning ayo. Ning wasis angungro. Tanya lagi. Ora, meneng kok. Terus Iki Bratayuda ora kaya ngono kuwi ora iki. Tokan takon ora. Mbak Dian. Ayo Mbak Dian Sastrawardaya. Waduh iki. Coba. Angungrum marang bendera. Oh, matur nuwun menika dipun susul kalian para kadang-kadang dalang. Ilane, sapa, Truk? Sepisan Mas Jati. Putrane Pak Joko Edan. Nggih, Mas Dalang Jati. Dua? Mas Dalang Lopez. Dalang ta nang ngene? Lho, piye to luar biasa panjenengane iki. Luar biasa. Men kaya tau gundul kan lho pian-pian. Iya, mula ditirokke karo Mas Taslim kuwi. Ayo. Biyen tau linggo jejer wong loro mongko ning ngarepe sinden. Lho, sapa iki iso ngligo iki batinku. Ora. Buka kene, Mas. Wis ana gak bakong ora. Mas buka kene. Ayo. Ya Mbak Dian, ayo. Tiasu lestya. Alah picer. Tapi jer Ngomong to kan jero barang. ngincangake alis. Bareng yuk. Ayo terus no. Ayo masuk. Aja dintekne tanggal 10 rene neh. Dik, rok, lu. Terus no Mbah Sukron sing dimandat. Lho, Bu. Luweh becik patenana timbang
kula nyuwun selain Mbak Lia, Bu Kesi bisa berdiri. Ayo. Berdiri ngerti Pak. Aryo, Aryo. Kok ditakokke senengane. Monggo. Urip ana utak Terima kasih anak-anakku semuanya.